Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kinurmatan Bapak Widodo saha para rencang-rencang sedaya ingkang kula tresnani lan kula banggaken. Sepisan, sumangga kita sedaya ngaturaken puji lan syukur marang Gusti Allah Subhanahu wa taala saha saking rahmat lan karumanipun kita sedaya tasih pinaringan kesehatan supados kumpul wonten ing papan punika kanthi kawontenan alangan punapa-punapa. Para rawuh ingkang kula hormati, bangsa Indonesia nduweni maneka wana tradisi ingkang adiluhur lan kebamarane. Salah satunggalipun tradisi ingkang tasih dilestariaken yaitu tradisi Dederan ing Kota Semarang. Tradisi punika dipunlaksanakaken minangka pralambang kangge nyambut rawuhipun wulan suci Ramadan. Asma Dederan kapundhut saking swanten ingkang nggambaraken swara buduk lan swanten der ingkang nggambaraken mercon utawa swanten kasebut dados tanda bilih wulan Ramadan sampun badhe rawuh. Tradisi Dederan boten namung minangka acara tradisi biasa, nanging ugi diwarnani saking masyarakat sebuah arah-arahan warna endog minangka maskot ing Kota Semarang. Orang endog nggambaraken kewan imajiner ingkang nggambaraken keberagaman saha tradisi saking Jawi, Tionghoa lan Arab ingkang urip sesarengan rukun lan nyawiji. Tembang endog wonten ing warna endog iku nggambaraken pamajeng-ajeng masyarakat Kota Semarang supados saged nyambut wulan suci Ramadan kanthi manah ingkang resik, penuh kesabaran lan kaikhlasan. Para rawuh ingkang kinurmatan, tradisi Dederan boten namung gadhah nilai religius, nanging ugi ngandhut nilai sosial kang nggambaraken pasrah lan toleransi antawisipun sesami. Minangka generasi enom, kita sedaya gadhah kewajiban kangge jagi budaya sing ana ing Kota Semarang lan kanthi kelestariaken tradisi menika kita ugi jagi jati diri lan kasugihan budaya bangsa Indonesia. Kanten sesorah ingkang saged kula aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.